membela ning kebenaran ning kebenaran gumalantang suarane lamat-lamat kepirang sing ketebian kepirang sing ketebian Tuan Wilhelmus aja kaget Tuan bocah-bocah pedengan rame-rame suarane lamat-lamat nok tinangan minangka sing dua beras dua pedewe mana sayang mama jijang sarang mimi jerumnya tiye gede ayah puput bos muara angge dewek papai Rizki minangka babin sawaruh dewek wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara memesona minangka sing gue bandara dewek sareng majikan nongom mimi asenge sing duwe Sriwijaya dewek mame pujanga ibuku waru dewek mana sayang mama pujanga masalah base wonge kagak sakti mandraguna totosan bojana kulit ganti sukma kadang dewang gumalantang suarane lamat-lamat kepirang sing ketebian mimi anggun aja lok lali nok tinangan sing dua beras dua PDB bos wajlangan bos bangunan kang bayari mame pujang ibuku waru debe nok ririt sing ana ning Taiwan dewe sareng nanang Rizki yenge gede mama sona sing duwe bandara dewe ayah puput bos muara angkenge senok Sri minangkane tuan rumah dewe senang asep senang ridho yang gede mama haji ija mimi haji rumnya tiye gede alon-alon kaliwat tongoko bagian alon asal kelakon bos wajlangan kang ridho sareng mimi anange kedingingi mama puja minang kene buku waru dewek paling mana paling sayang mama puja mimi anang sing paling sayang ketilang manuk badori mencelok ning wit koding di lamun ora wirang ning diri pengene maawana bengi selalu kesandi nah nok Sri selalu kesandi ari kacang asingin asina makang ridho asina dadi uyahan abi isin isina paduduaan bos molo sing duwe tokono isin nama isina paduduaan ari kacang
kacang asin Bunda Heru. Hari asin nama Bunda Heru. Asin ada di woyahan. Abdi isin nama Bunda Heru. Isin nama dua. Awak rasane pesu, mata-mata ya ari bae. Uruana sampean molah dibandreng, ya artinya kayak tanggapan wong molah kang telung dina beli pegot. Kantun namai anang mi anang sendi tembangi Bunda Heru sing hormati. Ya karuan sing aran polahane mah beli berat-beratan. Pira abot wong majengan. Ya mung bener kang ya kejut maki bukti. Bengi ngebuki kelapa. Awan ngangsu mopo kang beli berat soten jare sampean. priben sih. Ya kula mah tugasnya mangguli beras. Ya abot kang. Bunda Heru minangkane sing hormati. Ari jare kula mah kang bengi tes melekan mata masih pada arif bok menawa katuru dikit aja langsung balik bae sampeanku. Ya mbukang mas taman wong majenganku ya ana oli ya. Kantun bos wajlam bos bangunan minangkane sing ditembangi Bunda Heru sing hormati. Sira si Sep gue pendapat apa Sep? Hari kaya kula mah diganjar telung dina melek baik. Hari kaya kula kan tugasnya ning guri yang gawai sega mengarep kanggo prasmanan tentunya ya kabeh batur wis duweni tugas masing-masing. Bunda Heru sereng bos wajlam keding bos bangunan mamai anang mimi anak bapak Heru dewe. Toli kang ari jare kula makin ya pendapat sih. Ya pada ari masalah pada pegel ya pada komok kula mantas pejet langsung ki. Mumbaene sing ikhlas aja pada ngrendeng bae. Bela batur, bela sedulur. Uru dewek ora pengantene sapa. Oh, bener beli Kang Mas Tam. Ya. Kabeh batur sedulur sing ana ning wilayah kawasan Leleak. Noktina minangka sing duwe beras dua pedewe. Yaiku anak sing Desa Waru, anak sing Taman Sari, anak sing Desa Kasmaran, anak maning sing Desa Larangan. Kita kabeh mau apa sing diomongaken tas rewang bantu yaiku tas majengan.
Majengan karo ngobeng ku sejen kono da. Priwe cek ngono, Kang? Senok Sri minangkene tuan rumah dewek sareng senang Asep senang Rido Bunda Heru keding Bakal ngobeng makunku asal kata cangkeme angop mangane nebeng. Bakal majengan mah bener-bener rewang bantu. Oh. Barenganu mau kasih dikanda kena sing dikawinaken yaiku batur kita sejati. Singaran Bujang Karen. Bener, Kang. Anake Ki Danu dilalai Bunda Heru sareng bos Wajra minangkane bos bangunan dewek Oli jodoh ora karo wong pada jawane. Iya bener. Jodone karo wong Cina yaiku Cina sing lo bener utawa sing celeng. Anake tua artinya Cina Kimpek Yang. Sapa aran pengantin wadone ayo. Nona Lin Yin Mboke weru beli mboke. Mama Jijang sareng Ibu Rumyati noktene sing duwe beras dua pedewe Weru beli set. Justru ning lebakuwen ngono, Kang. Ari wong aran Cina ku kadang ku nyrimpet lambeng angel. Cina Kimpek Yong Cina lo bener. Iya. Duwe garwa, duwe keluarga arane Cimeng. Cimeng apane sampeku? Anu dia bae ce. Hari ngombe mistem. Papa Reski minangkane Bapak Babina Sawaru sareng Ibu Kuwaro Mama Puja Papa Puja sampun Kok dikit. Ih, keder gula makan. Hari konon Ana mistem. Ana aran Cina mau kah? Sing sebenarnya ku wong endi sih kuwenku? Kandakaken, Kang. Terangaken. Ya bukan sampean mau wong metune ulu weruh ning sejarahe. Cina lo bener arane Kimpek Yong duwe garwa, duwe keluarga wong Dermayu asli. Wong lo bener asli arane waktu aran Jawa. Mimi Anggun Papai kembar Ibu Mastem Ibu Rasmi Mimi Dea wong leang dewe Lagi masih aran Jawa arane ku bener jare kenda mistem. Donge dadi wong Cina ngalih arane Cimeng. Oh, Kayak konon. Cimeng. bimistem lagi nomok ceri wong lo bener kuno. Kuno. Bisane dikawin Cinaku. Ya belik. Ya paling ayu-ayu neng wong. Mulane ki sing ananing kene ki sebagian sing masih kumpul tas pada majengan ning perkawinane bature kita singaran Bujang Karen anake Ki Danu wong sing lea. Kenang apa Bujang Karen bisa kawin karo anakan Cina, anak asal usul. wong baci ketitik wong malah ketara wong bener ketengara wong bener pasti keteng Pengen weru beli bisane Bujang Karen sampai kejodoh karo anake
wong Cina asal sing lo bener. Ya memang awalnya mah pada demene. Cuman ana lantarane Bujang Karenku bocah jujur-jujureng bocah lempeng-lempengeng bocah asale ngawula utawa bujang ning Cinalea. Mamae Bagas minangka sing duwe megatani, Mamae Bagas sing duwe megatani dewe. Weru beliarane Cinaleane. Tan Giok Tan Giok lamun keder ya ngarepe ku anak Tan Giok Han iya dadi Bujang Karen anake Kidanu Nonoman asal Singlea. Mamae Bagas minangka sing duwe megatani dewek, Mama Haji Ijang Mimi Hajarum Yati Noktina sing duwe beras 2 pengek, ayahe puput bos muara angkede. Hajatan sukses ya. Lah tanpa ekses sira kabeh majengat tak delenge semangat. Setelah tak atur ning kita masing-masing seksine sebab wong duwe gawe kabisane sukses karena apa? Dukungan. Iya, Sing kerjasama. para pamili, sing pajengan toli diatur bisane sukses yaiku ning seksi utawa ning ketua panitia. Benar. Sing Nonoman kadang-kadang seksine bagian parkir. Jaga keamanan kendaraan keluar manjinge undangan. Sing tenagane Rosa yaiku seksine ki kaya sing doglo gede dhuwur mangguli beras. Mangguli beras. Mangguli gabah. Nah, sing indah-indah terhormat yaiku dipercaya seksine penerima tamu. Nah, sawise diatur rapi telung dina telung bengi mata majare sampean kan masih belek. Cuman ana siji sing banget ya bagi kita wong Jawa ngawin Cina sing banget hebat. Dudu dalam arti lanang karo wadone suka trimane beli kah? sing banget hebate Ari Bujang Karen kan wong Lea asli agamane kan Islam Ya iya. ya Toli singarane Bujang Karen kan batur angone kita. batur angone kita Wong batur kuli. kerja batur kuli ya hebate Priben sih. ya artinya ngawin wong Cina melu ning wong Islam dalam arti mualaf anakan Cinane. Ning kono Kang, mulane kula setitik rada seneng gini. Pada bae pawongane, pada bae tukang kuluine, ya sing aran derajatku sejen. Bujang Karen dikawinakan karo wong Cina. Bocah dolok-dolok geng bocah. Yung bocah kan cilik gering tenagane laka. Cuman karena modalnya jujur, Iya. Gusti Allah ridoni. Me wong Cina mau alap mancing Islam sing ngawinaken kiai gledegan asal sing desa Mayahan. Iya Kang. Sing Halo. Werora kiai gledegan, kiai kondang asal sing desa Mayahan arane ka kiai siapa kan ada? Ya Kiai Suraj. Kiai Suraji. Kita nyakseni ya kawin adat Islam. Alhamdulillah. Tu terima kula sing awit awal sampai akhir Bujang Karen ku ora gemeter, ora deg-degan, ora salah. Lancar. Oh, mulane kita ki senajan
awak pada pegel batur sedulur ya, mata pada arif, kita ki ikhlas soraya, Ikhlas karena seneng ya. dalam bebaturan. Di samping pun kita pamit kah, kita mah anak titip omong kana karo pengantin anyar. Artine kira-kira panjang jodone, sing akeh rezekine, ya. Doli bokat besok di anak manjing keluarga berencana cukup 2 anak pira. Loro aja kakek. Nah, in batur sedulur kedelenge siraki awake pada lemes pada teklok. Tujuannya kan pengen pagi balik ning omahe. Ki jujur kita, Iya, yang ki lagi duwe pegawean. Pegawean apa sampean? Arpan rewang bantu ning keponakan. Lagi bangun jembatan. Oh. Kuning desa Semarang sing duwe selip yaiku Senang RJ. Sing RJ ku singkatan Repan Jaya, sing duwe beras putih. Anake ponakan Haji Wadi karo Nok Niki. Oleh duwe adi arane Ojos. Masyarakatnya Bapak Kardam. Oh kun. Ya wis sampean mah mau lama baik, ya kita mah pen turu ngantuk matane. Konon ya. Sira-sira kabeh arepan mendik ini jae. Ya biasa kayak kula mah kabeh ki arep pada istirahat usus. Konon ya wis kinki pada sewang lampah. Tujuannya sira balik ning omah mungkin lelah lan kabeh kita dewek mau kok arepan majengan, arepan rewang bantu ning ponakan sing lagi gawe jembatan Nok Niki karo Kaji Wadi. Ya wis ayo sewang lampah kabeh batur ya. Wong ngobrol mah digawe suwe ya suwe, Iya, digawe singkat ya singkat. Kita ndingin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kang. Sedulur, Gula. sekin mah majengan wis pragat. Kang Mas Tam ya wis adoh arep kerja. Ya sekin mah ayo pada balik subuh main istirahat. Ayo, batur. Ayo Kang, gula mau melu sampean baik. Wis cunduk tekening waktu wis ninggal tekening mangsa manamene mawis waktu ning Gemdung ning awang-awang trunggiling makan andal sisike tekan undung beli kuat nyawa ngariwis kelingan kenang becike lah iya Kang Ridho sareng mimi anake keding sedulur dewek sing paling eman Mama Puja minang kene ibuku waru dewek Papae Puja minang kene mamaku waru sing ditembangi Kantun bos wajlan bos bangunan minang kene sing hormati sareng bos nolo sing duwe toko nura dewek aja lali masalah basi Sri minang kene tuan rumah senang asep senang ridho sareng majikan
nome keding Mimi Asep sing duwe Sriwijaya sampun lali sareng Mama Sona sing duwe bandara lalo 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 Mama Haji Ijang Mimi Haji Rumyati noktina minangka sing duwe daras 2 PDB sampun lali selawas sing duwe beras 2 pengek Mama Bagas sing duwe Megatani Bunda Herwe Keding minangkane sing hormati Nok Ririn sing ananing Taiwan sareng Mama Rizky pemuda waru sing paling kumoy dewek Masya Allah ari wis ndelengaken majikane Ipen kosikatone berat bunga seneng eling dening entas ngadakan pesta kang gede-gedean tas ngadakan pesta kang bener-bener meriah yaiku ngawinaken Nok Lin Yin Yin anak wadon siji-sijine sing sakine kedaup jodoh karo Ujang Karang bocah lea paingan kan paingan nyandang bule wale-wane sampeanku Haya Maipen dalam wis pasti Cimeng seneng Cimeng bunga apa maning memantu karo wong lea sing wis mau nega wis duwe hubungan baik pegel Maipen ora monone mah Nyonya Cimeng ora lagi nganglu pegel ora lagi nganglu kengelan tak Kang Ipen kang rasakan seneng bungai Nyonya Cimeng meriah pesta wih laka-laka wong celeng meriah kayak hajatane Nyonya Cimeng ku konon Kuntun bapak tuana rumah ibu tuana rumah minangkane sing hormati majikan nom minangkane sing ditembangi Mimi Asep sing duwe Sriwijaya dewek sareng Nok Sri minangkane tuana rumah dewek sareng senang Asep senang Ridho Katun bos Wajlang sareng mama tuana rumah ibu tuana rumah sing hormati babah Kim Pekyong manah Maipen Baba mah lagi istirahat Nyonya kecapean kepegelen karena tamu sepiran kecapean Maipen yang jarak kita mah Jawa kecapean bebasan mengkono ku pada baik pada Maipen nu Nyonya angel barang ngabdi kena wong sugih ku adate najan wong Jawa cimeng najan asli wong Jawa puluhan tahun rumah tangga karo babah Kim Pekyong wong Cina adate iya weruh Nyonya nah sampean rumah tangga lawas karo Babak Kim Pekyong
wis apal puluhan tahun kaya ipen kang abdi ning celeng ke wis lawas sangawit bocah sampai tua dadi bujang bae ningkat may